Resindu hadir buat anda semuanya. Pengen ketemu najan atau tak parani mong nuruti karepe ati. Sandi, sayangnya si Jira tau ngejak. Apa? Larang kok Andi ini lho. Larang. Walah aku piro-piro mangkat kok. MC ini kaya aku. Iya. Itu lima lepasnya mangkat. Walah, gue ngarani no. Jaya iku sumoki ning lori kondange iki yen ra 750 mega mangkat kok. Kandane kok. 750 mangkat aku pitunggon. Mbok is meneng. Iya, meneng. Selaisin, Mas. Oke, juga tidak lupa dari konco-konco Resendo tempat tema Jepang di Sengkuyung Sound System Gandemarem. Lorenza. Video syuting sing gambare bening Vanessa. Di request kan goyang, kula pun insap Pak De. Pun insap. Walah ora sah. Yo lebokke. Yo selaisin yo, Mas. Ditonton masuk Pak Eko. Koyong ngene lelakonku biyen ngopo kanyata ketemuan Resindu Vanessa. Bye.
koyo ngene lelakonku biyen opo kok dadak ketemu yen pancen iki dalane gawe gelo hati cak lawas.